Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang Pangeran dewe adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Maka dunia ini punya dua status sekaligus. Jika prospek bagi Anda untuk mazra'atul akhirah, maka nikmati senikmat-nikmatnya. Tapi jika bagi Anda ini sudah menjadi ladang maksiat apa-apa, maka jadikan dunia ini tempat tobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruh sahabat Ngaos Gus Baha dimanapun Anda berada, mari kita ikuti pengaosan Gus Baha kali ini dengan seksama. Semoga diberikan ilmu yang bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu dawuh adzulumatu khamsun. Dawuhe Abu Bakar, kegelapan itu ada lima. Jadi mergo Abu Bakar wong soleh, nak kegelapan yo luwih akeh. Dadi ora pati apal, nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe muk piro? Limo. Nah, zaman akhir ora trimo limo, ribuan napa? Ribuan. Nomor 1 hubbud dunya. Seneng dunya. Seneng dunia macam-macam, seneng pangkat, seneng apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Iku darani napa? Dunya atau apa saja yang murahan iku darani dunya. Kalau terangno ya definisi dunya. Dunya kata dana yadnu dunuwan. Ana sing ulama nasrib sangka dania, dania terus ditakhfif hamzah dadi daniah. Daniah terus ditakhfif hamzah dadi ya daniyah. Daniyah terus ngikuti wazan fu'la jadi dunya. Jadi angger barang sing hina iku jenenge napa? Dunya. Utawa barang sing dekat iku jenenge dunya. Mergo maknane dunya iku saiki, dana iku maknane dekat. Akhirat nanti. Rungokno wae kok kowe suwe-suwe paham. Sehingga sesuatu yang tidak murahan, kayak sujud, kayak sodakoh, kayak ngaji, itu ra dunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu, Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik Pangeran. Swarga pun kadang dikritik Pangeran. Nak wayahe perlu dikritik. Karena ada konteksnya. Apa? Konteksnya. Misalnya begini. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Tabaqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab indukan Ihya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal Manaqibul Akhyar, sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nomor Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub, ini karangannya Abu Thalib Al-Makki. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haromen. Dan memang kitab itu harus nginduk, kalau ndak namanya mukhtari', bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muttabi', dia hanya pengikut, tidak boleh apa kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, nama bid'ah. Kalau terang, no. Di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh ngeritik dunia entek ngamek. Dunia wis ora ono benere, dunia iku nggon batang, pokoke dunia iku jifah batang. Sing berebut batang ya siap-siap rebutan mbek asu, pokoke ngomong wis ndi-ndi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Ya rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali gelem ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor ngidul dunia ku elek, terus dia biasa lah wong sufi itu milih dhewean, terus ora nglakoni popo, ngerti-ngerti lesu, kok mangan wae lesu, orang sufi kan gitu. Singkat cerita terus Umar agak marah, tapi beliau masih bisa mengendalikan diri, terus kata beliau, "Sal sayyidah, sal hada sayyid," kamu tanya hada sayyid, maksudnya sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat, dalam bahasa zaman era itu maknanya sayyid itu masih apa, sadat, maksudnya bukan bukan habib, bukan Sadatus Sufia itu belum pasti maknanya apa? Habib ya, tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa? Makalahnya, dalam apa? Makalahnya. Terus kata Ubay bin Ka'ab, dan ini menurut saya benar, benar sekali. Dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk enam sahabat yang dipuji Nabi min ahlil Quran, apa? Yang dipuji Nabi min ahlil apa? Quran. Kata Ubay bin Ka'ab, "Lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa? Kamu itu bisa masuk surga lihadihid dar, karena kenangan di rumah ini, maknanya karena dunia ini. Karena sujud kamu, karena kebaikan kamu itu di mana?" Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini. Kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini, nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. فهذه الدنيا معيار, dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita apa? Di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini, karena dunia itu محل سجودك، محل ركوعك، محل, pokoknya dia ngarah-marah. Sehingga semenjak itu, kata Ibnu Khaldun, orang tahu dunia yang dikritik adalah dari مادة الكلمة دنيئة, sesuatu yang murahan, apa? Yang murahan. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran, kebesaran لإعلاء كلمة الله, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai أسست التصوف على الكسل. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi, misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran. Di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam. Atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin scope lebih besar, dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya Muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran, kemudian milih dhewean, kabeh kersane Pangeran, sithik-sithik kersane Pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah, itu yang dunia, karena motivasi kamu adalah الكسل, apa males dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Ben dekne roh, dielingno wong-wong alim, wong fikih nak كتمان العلم ku haram. Apa كتمان العلم haram. Menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang Pangeran dewe adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah wong sufi darani fikih mau kulit, dia wis tok hakikat, sembrono. Oh, tak tobat tenan ketemu aku. Itu bahaya, paham seperti itu tuh bahaya. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Jadi yang rumah kome sufi koyo-koyo sak dhuwure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik Pangeran dewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Kalau bahasa gampangannya ora gelem amar ma'ruf, gak gelem nahi napa mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saya jadi gerakan ekstrim. Makanya ora tak bahasa amar tidak peduli, tidak mulang. Mergo saya bahasa saya repot terus. Paham, ini penting kalau terang. Jadi kalau baleni malih ya. Sing dimaksud dunia ketika dikritik Pangeran iku dunia sing sangka kata دنيئة, sesuatu sing murahan, sing enteng, sing nafsu. Iku jenenge napa? Dunia, napa? Dunia. Tapi ketika sesuatu itu baik dan mengarah kepada Allah, iki jenenge dunia iki مزرعة الآخرة. Maka dunia itu di dua status, napa? Siji مزرعة الآخرة. Dan ini status yang harus kita pakai. Makanya kata Imam Ghazali itu, kowe nak ra nduwe duit, sak penat-penate urip terus merasa nggak punya kenikmatan, datang saja ke kuburan dan yakinlah semua yang sedang mati keinginannya hanya satu, ingin kembali di dunia dan memperbaiki amal-amalnya. Berarti dunia adalah segala-galanya bagi orang yang sudah mati. Ya, orang yang sudah mati itu cita-citanya satu, لعلي أرجع, semoga kita kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk membenahi semua kesalahan yang pernah dilakukan zaman ning dunia. Terus kamu ingat, فأنا في الدنيا. Ya Allah, alhamdulillah sekarang masih saya di dunia. Artinya saya punya satu kesempatan yang diinginkan semua orang yang sudah mati di seluruh dunia. Lalu malah wali anu urip malah kepengen nang mati. Saking kakean kasus ini, apa? Kakean apa? Kakean kasus. Makanya di sini sirinya para rasul, para nabi itu sering dungo. Allahumma tawil umrona. Sehingga banyak orang soleh mendoa supaya panjang apa? Umur. Itu karena pas itu yang hadir adalah dunia dengan makna mazra'atul akhirah. Tapi ada juga wali dan nabi kadang-kadang dungo, ya Allah, jika sebaiknya saya mati, mati saja. Itu ketika tergambar dunia yang sudah murahan, yang sudah arogan, yang sudah tidak jelas. Maka dunia ini punya dua status sekaligus. Jika prospek bagi Anda untuk mazra'atul akhirah, maka nikmati senikmat-nikmatnya. Tapi jika bagi Anda ini sudah menjadi ladang maksiat apa-apa, maka jadikan dunia ini tempat tobat. Karena akhirat itu nggak ada apa-apanya dibanding dunia. Jadi akhirat itu hanya mereferensi dunia, napa? Mereferensi dunia. Ini penting kula aturno. Kadang-kadang sufi ku goblok, ora iso ngaji. Dia nganggep dunia mbek akhirat itu penting akhirat, tapi cara maknaninya salah. Lho, kowe nganti ning akhirat mlebu swarga itu karena apa coba? Amal zaman di mana? Di dunia. Berarti penting mana dunia sama akhirat? Penting dunia karena akhirat mau efek, apa? Efek, dunia ini yang pokok. Apa, dunia ini yang pokok. Kalau Allah kan cara ngendikan tidak seperti itu. Allah cara ngendikan gini loh. Akhirat, maksudnya walal akhiratu khairul laka minal ula gini. Sesuatu yang berorientasi akhirat dan kemudian menjadikan kamu nyaman di akhirat itu khairul laka minal ula, itu lebih baik ketimbang dunia. Ora kok kowe nak ning dunia nak sepemelek ning akhirat apik, ora ngarang ngono. Nak ning dunia melek, ning akhirat luwih parah. Kayak melaratem cek ngene iki kan, tapi kan cek iso ngopi, cek iso mangan tengkleng. Coba ning akhirat gak iso blas, dunyel-unyel malaikat, ngawur. Gayamu bareng melarat iso ning dunya lara lah, nek akhirat penak. Aku yakin ora, luwih lara, tak jamin. Ora, ini kan ketara nak keliru omongan aku ning dunya lara lah, sementing nek akhirat penak, itu ndak bisa. Kowe nyifati donya nggon lara iku ora pati ridho mbek Pangeran. Berarti kowe tidak iso ngopi ra syukur, tidak iso mangan ra syukur, anane nyifati donya lara. Berarti ra pati ridho mbek Pangeran. Oh, malah dibles-blesno sebenarnya. Pemenang nak pengurus akhiratnya aku tak tekek. Cuma aku bawa pengurus bawa ora sok ben. Tapi gak ada rencana daftar jadi panitia apa? Akhirat. Tapi kira tak syafaat ya biarno karena ini penting kalau terangno. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih, saya kutip ya, dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wahi iyyaka ansahu. Terus kata beliau mensifati orang fikih, fa hadza qasin lam yadzuq qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifa dzul jahli yasluhu. Itu masyhur. Di dunia ini, identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau nggak sufi ya fakih. Kamu jangan jadi salah satu. Fakih adalah orang sing qasin, itu qalbuhu qasin, hatinya itu keras, atine atos. Lam yadzuq qalbuhu tuqa, gak ditakwa blas. Wong fakih ora ditakwa blas, gak di empati blas. Tapi orang sufi itu wahada jauh ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atos atine, sitok geblek, dari Imam Syafi'i itu. Kena protesnya berarti Imam Syafi'i, coba protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini, orang fakih. Kalau Bapak nyontohkan tuh gini. Orang fakih itu punya aturan. Misalnya kalau rukuk tidak begini nggak sah. Sujud kalau nggak begini nggak sah. Sholat kalau tidak begini nggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir. Misalnya ada orang desa terbelakang, misalnya di pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu, misalnya nobatkan. Enak wae wong fakir melok nobatno, tapi tahu-tahu bilang ini sholatnya nggak sah, rukuknya nggak sah, Fatihahnya nggak sah. Jare sing sufi, wah semane nobatno ora iso, salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan, ketika ngawal si ajudannya tadi sholat, nggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa sholat ala Kalijogo ya ono Fatihah mau meneng tok. Si tok sujud tok. Jadi ini sitok atos atine, ora gelem bina tapi muni rasa. Si sitok goblok, ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atos atine. Jadi kamu jangan jadi salah satu itu. Makanya kamu aman karena kamu tidak sufi ya tidak fakih. Makanya nggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak, fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya ndak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri itu memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali Kecuali dia mau ngaji fikih. Kenapa? Kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya, sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan أسس التصوف على الكسل. Ilmu tasawuf itu dibina itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning nggon kula, "Gus, donya wis rusak, sing penting sakniki wis ngatah-ngatahno istighfar." Memangnya kita bisa diistighfari Pangeran, disepuro Pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kowe iso disepuro Pangeran ketika kowe sugih zakat? Memangnya kowe iso disepuro Pangeran wis kere ra nyapu masjid teko Jumatan, bareng rokoke diusep-usep ning pojok masjid bar mulai. Enak weh. Ono keran coplok wis dibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Ndak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe keran, misalnya orang ngono ya urun masjid ya nyapu-nyapu, sing sugih urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak? Dunya mbok anggap rusak terus kabeh dhewean. Menengi sampean ke dhewean neraka ora tak baturi ya muni ngono. Ndak bisa, sufi seperti itu ndak bisa, tuh kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah, kowe esuk tasawuf, awan wis rondo muni. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab Risalah Qusyairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang kayak kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih. Kenapa? Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak? Jadi sufi itu maknanya sithik-sithik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya amanat Pangeran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya nggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak nggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu? Kan ada mobil yang lain, itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya dua atau tiga lah, biar nggak nyindir. Tiga atau empat lah. Ketika empat ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang empat itu? Goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama satu dua orang, tiga empat orang? Gampang aja cari alternatif. Terus tapi kan harus lewat pemilu, Gus, ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Ruhin jokno dadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dekne piye, apa ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh dekne. Lamun langsung dibagi bagi-bagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasrahkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, nggak pernah dipasrahkan makhluk. Bahkan kiai mati pun nggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal, agama jalan, Wali Songo orang-orang pilihan meninggal, agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasrahkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong melarat kabeh? Ndak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Ndak. Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ono mah kecewa mbek makhluk itu. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ono pegatan sakake saya kira ono sing lanang. Banyak orang pegatan terus entuk bojo luwih apik. Bojone mati sing wedok malah makmur akeh to ora? Makanya Pangeran ngenyek manusa iku entek-entekan. Allah nanti ngendikan gini masalah pegatan. Unik ngendikan Pangeran. Ya rodok manekno wong pegatan. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. وإن يتفرقا, jika dua suami istri bercerai, يغن الله كلا من سعته. Bahkan satu-satunya per satu dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur? Dan kenangannya, "Untung pegatan, Mas, Mas. Dhisik aku entuk bojo sing dhisik wis aduh lemu, goblok." Enggak, sing lanang karena bosen dijudisi yang "Untung saiki duwe bojo konak, bojoku sing dhisik." Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang? Dengan yang lalu mau gerutu tok. Banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun di demo. Coba kita ini kan mulai dulu yang di pemimpin di demo, kok cek urip pantas di demo, kan wis mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikerwiti, kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora ya, coba 66 Pak Karno dikritik, Orde Baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu mau presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizatnya Nabi ku ngaji. Jare masyarakat kono mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry Potter. Jadi Nabi mujizat kok mulang. Mulang itu mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng. Mat, caraku nabi-nabi dhisik ku ditongkat apa Mat. Dadi seru apa? Seru main seblak pokoknya seru lah. Nabi sempat tertarik, ya kepengen ditongkat tahu Nabi, wah, kita ya sangar lah, wah. Jadi Nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat ngono ana sing nglawan bles terus kecemplung segoro. Kan ya seru lah, misalnya ana wong Yogya macam-macam tutuk terus likuifaksi do tenggelam kan seru lah, apa? Nah, jawab Pangeran lucu. Piye, Mat, ke tongkat? Gampang nah masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat. Memang samu tongkatnya Nabi Musa terus digawe dikei mori terus dikei minyak ya ora, dijupukno wit diketokno mangsamu. Wong sing hebat itu sing nyekel dol dol ora apa. Ya jajal tongkate Musa tak kekno kowe. Iku ora ana pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong di tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkat iku tenan nak apa? Sing sakti iku sing nyekel dul dul ora kok perkara tongkate. Nah, cara kowe dhisik sono HP Nabi Musa, HP Nabi Musa ya luar biasa cara dhisik. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengen, jawab Pangeran unik. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Mat kowe kok gak eling, apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sikhrani tazahar wa qalu inna bikullin kafirun. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman? Ya tetep komentar jare tukang sihir. Padha wae. Nggo mukjizat ora padha wae. Wong nak try berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh, sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis nggo kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya ora koyo zaman Mbak Arwani, Mbah Zubair. Memangnya zaman Mbak Arwani wong Kudus ngaji kabeh. Mangsaku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misalnya kula ya, kadang ya wong komentar. Gus Baha ora koyo zaman Mbah Nur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Mbah Nur Salim apa wong ya ngono. Engko bapak zaman Mbah Nur Sam apa ngono sampai zaman Mbah Sunan Bonang misalnya. Ayo jajal. Masa wong Yogya misalnya, saiki ora koyo zaman Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh. Ya ndak juga kan, sak rohku kiai nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku, pancet wong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian mujizat ke Nabi Musa, jawab Pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Apa zaman Musa terus do iman, Mat? Padha wae nggo masuk nggo tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae, Mat. Gak usah mujizat-mujizatan mulang wis enggak ada. Lho kula lho mau tawani Pangeran mujizat kok tongkate Musa. Kula mboten purun. Ya perkara kok malah lucu. Nabi ngalor ngidul nggo tongkat. Nabi Musa itu tongkate biasa kan, sing kondang ku wonge. Lah saiki ijek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Suwabet terus likuifaksi, tutup suwabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Iku aneh-aneh wae. Makanya penting, yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah, caranya yakin gimana? Tak warai kan, ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali iku jalur akeh. Alim ya iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat ya iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih, ya ora tau muni lau umpama aku duwe dhuwit ora dadi wali. Muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna lau taftahu amala syaiton, karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah alim syaratnya apal Quran, apal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra HP, ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen. Ayo milih ndi? Apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji Taqrib, akhirnya elinge Pangeran sewengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa. Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Pakaian harus gitu. Itu senang Allah kok menurut Allah Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus tak tepak ono sing darani wali. Ono darani wali ono salam template, wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali dek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus anggap Allah merek rokoke Ruhin. Misalnya rokoke apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat piye, yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ana maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kok hasud to. Dekne kok hasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah sewengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu sewengi di masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah ning dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sewengi di masjid mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi يسألونك عن الأنفال. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول seperlima. Ada yang tanya lagi, ويسألونك عن المحيض. Istri saya cara haid tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Itu ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kulo kathah lalu tak kasihkan siapa? يسألونك ماذا ينفقون. Ora kok terus eling Pangeran sewengi-sewengi terus do ngantuk, bar iku keturu. Bar iku makan-makan ora ono ngono. Coba jika seseorang terkenal wali itu paling sing untung ndekne. Ini bukan kritik, Kang. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Ya cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini شفقة لهذه الأمة, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dungo, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya Pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, كلاكما على خير, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? أما هؤلاء فيدعون الله, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah. إن شاء أجاب وإن شاء لا. Kalau Allah mengendaki ya disembadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya Pangeran. Pasti Allah ridho. وإنما بعثت معلما. Memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu udo, dulu tawaf itu bawa Hubal, Lata, dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, cong tawaf itu aturannya gini, nggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali, baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, nggak boleh megang Isaf dan Nailah, harus dibongkar. Dimulai dari لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya, sahabat itu dulu nggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita ndak sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau Sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan inna sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah Pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam nggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang nggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa karena itu dulu basis kemusyrikan. Alhamdulillahirabbil alamin, telah kita ikuti bersama pengaosan Gus Baha di channel Ngaos Gus Baha. Semoga dengan senantiasa mengikuti pengajian Gus Baha, kita semua oleh Allah diberikan ilmu yang bermanfaat. Amin.